Ojo lali di subscribe channel Yudi Blitar Vlog, mergo subscribe kuwi gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di vlognya Yudi Blitar Channel. Hari ini saya kembaon nyusul mae wis budal kemang. Saiki jalanan kembaon mlekuk pol, dalane lunyu soalnya wingi mari udan. Wih, dalane lunyu pol. Aku nyambaon karo arep ngendangi jagung. Jagungku panen apa ora? Jagungku panen. Iki jagungku apik-apik ya. Keren ya. Lagi arep perjalanan kembaon. Dalane wangel. Lunyu pol. Tidak sing sikile ciri wis liwat kangelan iki. Mergo campur endut walet. Alhamdulillah dalane rada penak. Wih, dalane sik. Kita enak Mbah Dawud ya. Aduh, dalane lunyu pol. Beda Mbah Dawud. Wonge ning ndi iki? Mbah? Ning ndi, Mbah? Ning ndi we? Ning endi? Jagungmu panen lho. Jagungmu panen lho. Oh, jebol kacang. Oke. Penampakannya si Mbah Dawud. Mbah Dawud golek apa kae? Didelok dhisik. Heh? Halo guys, saiki Mbah Dawud nyapa kae golek apa kae wonge kae? Lombokmu ijo-ijo mok raine lho. Enggak, kaya ono terek lomboke. Betul lho terek. Sik iki arep takon keluh kesahe wong tani iki piye iki? Yo Mbah, piye kabare Mbah? Apik wae, Bu. Lombokmu piye kae? Kowe terek deloken to? Ora dadi kok kakean banyu. Tuh rek. Rek lombok kakean banyu ya terek. Kurang banyu ya ora panen. Terus piye ngono kuwi? Penampakan Lombok. Ora mancing, Mbah? Hah? Ora mancing? Mengendangi jogokan ora kena dindangi kok.
Iki kan ini. Bayu rene mang. Gawe apa jenenge? YouTube sing asli ngono piye to? YouTube asli piye to? Sing anu alah dikules duit ngono lho. Lah yo iki belajar iki. Lho, aku iki lho maksudku ki aku ki dhisik lali gaene. Yo gawe akun Gmail sik. Ngono. Engko didaftar. Engko lek wis subscribe 1000 jam tayange 4.000 kuwi didaftarne engko garek ngenteni pin. Yo engko bengi nyanggonku to. Apa? Ngerti aku. Gaekno. Ya alhamdulillah anakku wis enek sing delok. Anakmu sapa? Nak aku. Tuku krunguku apa jenenge anakmu? Anak ora duwe bojo, anak terus anak sapa anak tanggane. Yo anak cah Surapura kae piye? Alah. Gak. Tak edit engko sing pas kuwi. Tak muni Selopura barang ojo. Wah, nyapa? Kae. Gene to. Wong biyen yo biyen to. Ora usah diedit los. Tandur telone jawamu. Tak tandur telo lho, lomboke ngono lho. Tap- Dadi kan Lah iki ora sing sing biyen kae. lah iya, enggak maksudnya Depan kae. wis panen rong, setahun panen rong. Wis ping pira ping nomor ae? Wis pinem balik. Urung. Ngopas larange Sekilo piro? pas kilo kae pira to kae lali aku. Lah ndek kinane Mbak nganu. Likur pira pas? Biasane dolane Mbak Fitri piye? Hah? Dolane Mbak Fitri piye? Heeh. Kae salake tak dolene padha lho. Lah saiki lho, ndek kinane sing duwe buah naga kae ngene sampean apa ngene Mbak Fitri? Nggonku dhewe. Saiki lho rada larang. Pira? 15. Sekilo 15. Mosok? Kan aku Tapi lak awak dhewe adol mbuh. lho kan aku kas biar kae san. Engko lek biasane lek bar biar ngono kuwi murah. Lek saiki lho dia ndek tuku nggih campuri nggih es buah iki nganu. 15.000 tak takoni. Kok larang men ngene aku wis entek rijik ya aku. Garek tukul-tukul lagek nganu ngembang. Aku iki mandak apa jenenge? Wis mah abang-abang. Mbok didol mbok bisa Surabaya tok emben. Nyapa? Dolan ya? Becek. Jur. Enek ngene dhewe ra karuan kok. Kono ning Gedo kok. Iya daerah kono ki mesti nyewa. Lha wis dhewe. Ya rono budal iki mek njajal gawe ning dalan iki mang. Cak kene Mbah apik tenan. Apa? Ning jemek-jemekan dalan kuwi lho. Peh tenan. Jagungan to. Oh, foto jan tuwa, Pak. Iki priwet iki jan sip kuwi. Priwet karo sapa? Ya ampun. Joh. Wis rapi kabeh. Jur. Wes lanjut perjalanan yang baon. Nyusul makku karo bapakku. Jalannya rada terjal ya. Iki sik alami cah aku cah. Lah kuwi nganu apa? Watune sik lumayan gede-gede lho. Iki yang Tegale Mbah Dawet iki mau, wong kuwi mau. Jatine akeh sih kan. Ketoke nganune wis rada apa jenenge? Cuacane rada cuacane wis rada panas. Mergo rada nganu sulap. Mergo aku budal jam 8 iki mau. Yo perjalanan yo. Iki watu-watu. Penampakan yang sor. Langsung iki dalane rada angel lek mlaku ora hati-hati iso kesandung. Soale watune iki lumayan akeh lho nang kene iki. Ya watune watu lincip, watu putih. Oh, kesel banget cek perjalanannya wis kesel.
iki rendete full. Kok ireng guys Waldowo. Yang guys Waldek. Enggak apa-apa wis lanjut. Iki sangune telo apa roti goreng karo sari dele cukup iki sarapane wis rasa reno-reno. Lanjut. Oh iya mah kecap loh, tapi ngliwati iki mung blas ora nek kecap blas ya. Kecape jek ndelik. Kesel soalnya dalane rada munggah. Wis dalane jemek neh iki. Tuh. Iki ora iso blur dhewe. Iki dilungkas ke teko Tegalanku. Iki marai sik teko Tegalane wong daerah etan-etan ngene aku. Tegalanku rada ning jero. Sangat capek sekali. Tebune ya lumayan apik ya. Iki tebune nampak toko. Kok ora nemoni jamur to kan. Jamure wis bar iki paling ketok ya. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin itu banyak sekali. Semua dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Aku ingin terbang bebas ke angkasa. Wah, angkasa coy. Hei, baling-baling bambu. Halo guys. Sarapan. Ngapa wi? Sarapan nih loh. Sarapan apa? Kondok. Ya tok es lemes samene. Ndak disasar nek wis. Anu so bapakmu makmu. Makku no jebol kacang. Lah yo. Nek mitili yo. Lah yo ndek iki ngono Pak lek omong. Bapakmu rono. Bapak rono ya. Yung apa to? Berat ya? Walah. Yuk mari balik. Balik opo ngarit. Piro sapine? Mamati nang perikanan to. Mamat sapa to? Mamati Askan. Enggak ngerti. Ning global ya, Dek? Ning global.